gagah aku. Mesti lah elekan kok kowe iki. Wong kene yo joget guys lendang kita. Wah main entul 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 porna kowe. Kancamu lemes asui-sui. Enak. Kowe kebacet karo kancane tuwe iku. Ya salah kowe kene entul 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 aku yo iso. Aku yo iso. Lah lah. Jong ngisi-ngisi Mbah Sumadi. Wah kok rumah saku ada kan plek mbati ya to. Nggih. Engko ngopi gratis ya to. Ngopi gini Mbah Sumadi gratis ya. Ketot ning ngono ya. Ya dite ngono. Hooh. Itu mau ya wae mbati plek adil ya. So. Sek sek. Ya sek wes wes. Wes jogete wes. Magang ini tuntul lah wes nanmu ki. Eh. Sek to digenahne adil mang ning kene ki diundang karo sapa Mas Teki jaranane sapa? Oh, cokloke digawe. Jaranane Pak Induk. Pak Induk dasmu kuwi. Induk iki nomor togel, nomor iki lho nomor. Nomor ijin ngono lho. Pak endi pake? Pak e sapa? Sik to. Ana pake. Kowe iki lho jaranan kondang Kaloka, The Legend of Classic-nya Induk Tulung Agung piye to kowe? Iya. Ora ngerti sembrono kowe. Ngerti makane dudono goblok. Lah ndian ki yo jamane mbah-mbahane dhewe adhe urung lahir, iki jaranane almarhum Pak Poniran ngono ya. Mbahku ya aku ora konangan kok. Aku yo urung kok. Lah iya. Sing dadi critane mbahku. Dadi intip aku sih an. Intip. Dipen neraka. Lah sakwise Pak Poniran gak enak to ya. Diteruske kali kali Mas Bro kuwe emang lho. Ro to. Mas Bro. Mas Bro ompong emang. Ro jenenge Mas Bangun. Mas Tidur. Heeh, kuwi Sutresno sapa Budaya ngono jenenge. Rongga Kawendar. Hei, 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 sembrono. Wei. Hei, jaranan iki jaranan kondang Kaloka Turangga Kawedar. Wis ora enek sing liyane. Mbah koyo enek-enek, Mang. Makemu Kawendar iki mbahmu piye? Gara-gara aku seneng kene-kene wae lho, asli le. Ya ora. Senenganmu lek entul-entul mantep. Pikirane-pikirane elek yo ngono kuwi lho. Eh, adewe kene yo nyok digenahne. Iki acarane acarane sapa ngono ya digenahne. Aja ngisi-ngisi lak rene lak ora digenahne ngono ki. Pak sapa? Sik sik tak cilik ditekoki. Sik. Dik sebrang. Eh, ndas nutupi. Ki mang acarane sapa? Gak ro. Mas niki mau acarane sinten Mas iki? Ndak roh. Iki ijo-ijo bonek iki mesti Mas niki mau acarane Pak sinten, Pak? Mboten ngerti. Iya iki. Sekolahe anu ki. Lah niku lho, Pak. Ah, iki gengku. Mbah, nuwun sewu, Mbah nggih. Niki wau acarane sinten, Mbah? Acarane Mas Gangsar Mitoni. Oh, nggih, nggih. Wah, Mitoni ki mangga. Sing duwe anu kacang sanghe kuwi. Wah, goblik. Sponsormu kleru. Iki sotone Mbah Sukro. Sotone Mbah Sukro kuwi. Lah aku maca Gangsar. Di sini kok anu sanghe. Goblok ya mendopo. Kuwi lah ngunut kono mendo. Kuwi promosi cangkemmu coklatmu. Ora roh kok. Kuwi ngawur. Lah aku maca-maca ning bakulan ngono. Tak dodoi. Yo ngene digenane artine Mas Gangsar aduh yo ora seketan kudu yo didelok. Derek sapa? Tok-tok maning ngono lho. Mosi omong-omong ngono. Lah iki lho seketare tak gowo. Ya wis. Ceken. Hah? Yo kaya tok-tok mane kaya lawak ngono lho. G ngono kae. A ngono lho. Tok-tok mane. Iki mau anune apa? Kok juge. Tok-tok mane ngene. Anu apa artine gangsar? G ngono lho, jelas lho. Ayo. Etok-etoke ngono. Tok-tok mane dagelan ngono lho. Oh iki anune Gang Pak Gangsar. Yo. P. Lho urung. Ora enek gangsar P ora enek. Lah mau Pak Gangsar. Pake ndak usah marahi wis numpak mambengi. Kowe ora goblok. Numpake wis mambengi. Oh, entul entul ana. Kowe engko tak WH engko bengi, tak WH. WH ya. Sing gawe wong wedok-wedok lho. Ya. Ku mendo bocahke. Sopo Gangsar? Ya. G. G. Gagah. Iya ta. Lho. Lho. Wong Mas Gangsar kuwi piantune gagah kowe ora ngerti. Ya. Wah, gagah berkoso. Tenan. Lho tenan, ora percaya ceken. Wah, aku teko Pak Jego ya semerap kok. Gak ngecek weku dhewe ora padha. Oh. Hah? Ngecek weku Pak Lanjut. Gangsar. Ayu. Ayu. Oh, Mas Ayu jelas kuwi. Matamu ini di kok ini.
oglok dikondisikan. Lanang kok ayu jane. Ayu ki bojone garwane kuwi jan ayu piantune ngono. Mas Gangsar kok gagah. Kowe mendone apa to? Ayu yo gagah oleh ayu ngono. Lah kowe entul-entul oleh yo. Entul-entul ngono mendo. Tul. Terus. Gae A N N. N. Saiki rada angel iki. N. N. Seperti ra iso kowe. Tak tutukne. Nungul bro, nungul bro. Enda, nungul bro. Nungul apaane sih? Teko mas-mase nungul wis paham, nungul wis. Dadak. Aduh. Gampang ndaan ana, Mas. Wah, susah nungul ya. Ndak. Bolokku sapa Mas Mbah Dine bolokku? Kopi gratis iki ya. Apaane sing nungul? Nungul iki Mas ngene iki lho. Pak Gangsar kuwi gagah. Garwane ayu. Akhire nungul. Cek jenenge sapa nungul kae? Nungul, Bro. Ya Bro lho jenenge. Kusuma Ayu. Wah, sapa jenenge? Rangga. Oh, Rangga lho, nungul jenenge Rangga wis 7 wulan umure. Ngono lho, pikiranmu ora cetha. Entek dideleh omah. Ge. Apa? Ge. Ge. Ge, ge rada angel iki. Ge. Mang gagah. Ganteng, ganteng. Gagah ganteng. Ganteng Ayu. Lho ganteng. Wah, Bro mau. Sing ganteng maksudnya duduk pas Gangsar. Saiki ganti yogane. Yogane kan lanang. Oh, ganteng ngono. Yogane lanang kok kuwi tukang. Kuwi yoga, yoga goblok yoga. Yoga. Ora padha ya? Ndak padha. Yoga. Yoga ngono lho, Pak. Kecake. SS. Gangsar SS. Iki celak jamku mepet kuwi. Pak iki. Selak sore iki. S. S. Es susu. Pak lali ya, bisa ono. Hah? Es apa mang? Es jeruk apa? Es apa? Es susu. Es. Oh, wilo. Wes, aku manut polinge wong-wong sugih ngono kowe. Domongi pas Gangsar iso nanggap kawedar, wah berarti piantune sugih ngono. Aku lali. Oh, terus saiki goblok iki. Aku lali yo. Es. Aneh dia. Oh, lah ngene iki lho. Lah ngene kok apal aku? Lah lambemu. Lah iki wis genah, Bu. Apal lho. Nggih. 2000 ngono kuwi. Sik, lah iki wis genah apal, sik to. Sik. Biasane iki koncone nututi. Ngono wis. Lho. Ora krikil. Krikil. Ayo wis lak dinteni wong akeh. Ah to. Kok aneh to, Jo? Yo. Barsar apa? Anaknya soleh, wes lanang soleh yo. Solekah, solekah mah. Wes kuwi ya. R. R, pas suwen. R apa R? Oh. Rukun. Rukun. Rumah tangganya jadi rukun. Gangsar apa kuwi mang? Wes wes doa, aku pas gampang lali. Aku lagi ngiling ngono marah iki aku. Ini lho pena. Gangsar. Gangsar to. Gang, gang yo apa? Gangi dalan. Sar. Sar. Keamanan apa? Penolong. Penolong. Berarti Gangsari dalane penolong. Kok tok goblok kae. Kakean mikir kowe. Berarti nulungi garwane ku mang. Lek bengi anu garwane ngene iki lho marai ndak fokus ngene iki. Ngene iki lho. Geting aku. Gambar iki mang bonjol iki lho marai. Enek krikile. Aku gampang gagal fokus lah ini gini. Mana Pak Gangsar aja nulungi duitnya. Wah iya. Domongi Pak Gangsar domongi tukang nulung ini. Aku diem lah dunang Pak Gangsar. Wah domongi. Wah kaya anak dulur-dulur kok bago. Wah kaya. Wah suwake. Mas Bintang. Konco-konco di Pandowo. Betul. Wah domongi ya wake. Terus konco-konco ke Dungwaru. Wah teko kabeh. Wah ngendi-ngendi teko. Anak no ya. Dilung ini. Imam Bonjol teko ne. Ya toh. Loh. Sek, ini digenah nih, pitona nih. Mau apa pitona langkah-langkahnya piye. Mau demo apa ora? Ya kok gampang, Wisto. Loh, ini lebah. Domong ya, Mbak E. Wah, biar gitu. Mbak E. Gini, terima kasih paculnya, Mbak. Wah, mancap ini ingin anwi. Pacul iki yang gitmu. Ayo, pacul. Karena percaya tak kok Singapura. Ayo. Ya tak. Ceto. Wah, iki lho, domong yo. Wah. Eh, kowe nduk tel wae.
Maklemu, jatahi dagelan iki. Ngawur, jatahi rokok dagelan. Tak rokok ku. Mbuh, pokoke lebok kene. Ora ngurus. Pokoke ya saleh duntale ya. Lah iya, sapa sing ucale? Kate kekeliruanmu uncale wae lho. Ayo, kowe korek. Wis kuwi kurang ya sih dikana wandi mau yoan. Kurang pisan kudune ya. Lah iya jalukan. Ngene lho, ya genane maksud iki pitonan iki piye? Langkah-langkah ya yo kowe ngerti. Sing adik-adik ya ben perso lak sing sapa-sapa wis pengalaman. Ngono lho genane. Lah aku biyen kaya ora tau dipitoni kok. Langkah pertama. Langkah pertama. Langkah pertama ini piye? Ceto. Bocah dipitoni kaya langkah piye? Bocah dipitoni pertama biasane didusi se. Didusi. Ya pusi wae kah. Dadoken kuwi watu. Didusi. Piye anu lek ngedusi nggih apa kuwi, Mak? Nggih uli. Lho berarti bae dicepakne, uline disokne, dadi diciduki ngono ya, Mak ya. Heeh, rupane kaya areng. Lah kowe bener opo lo ngomong gijane? Yo bae banyu. Oh, banyu. Sing resik. Kuwi banyune banyu putih apa banyu ireng? Banyu ciu. Oh, ciu. Arak lho oleh arak. Arak. Wah, wes. Kowe gak mau mutungan lho. Lah piye wong tua kok bane banyu? Kedua, Mak. Kedua langkah kedua. Biasane diklambeni. Kuwi nggae klambi apa, Mak? Klambine, Mak. Goni. Goni. Anu. Goblok. Laras gedang ndak oleh, Mak? Laras gedang. Duh, laras ambil. Berarti kuwi gedaduk. Berarti kuwi anu goni kuwi disuwek baru dibolong digawe ngono ya, Mak ya. Sing kene tulisane segitiga biru. Wah. Ngono kuwi. Ya ya, sesuk tak praktek ning. Lah aku di anak kok tak praktek ning ngono. Praktekno oleh bosok anakmu. Lho jajalan ra percaya. Bosok cangkemmu kuwi bosok. Lah karo uli kedusi. Lah kowe lho blocone. Wis ngerti aku lulusan kok SLB. Wis genah ning ndi-ndi aku lulusan SLB. Bangga aku lulus SLB. Bangga. Wedan ya ora. Teko Mas Bintang ora percaya. Yo Mas yo. Padhe saklete kok yo. Dodo omong yo. Bu aja gelem dimantu iki yo. Lulusan SLB. Ora percaya? Bangga SLB yo. Luar biasa. Kowe sekolah biasa yo apa? Ndak sip blas. Ndak sip blas. Langkah ketiga. Langkah ketiga. Oh. Langkah ketiga. Hei. Nyok, genah no. Langkah ketiga. Jadi wakah men. Langkah ketiga, ayo. Langkah ketiga, bar diklambeni biasanya dikurungi. Kuwi kurungane nggih apa, Mak kuwi? Kurungane. Kurungan manuk. Lho berarti kurungan manuk kuwi dibuka ya, Mak ya. Baru bayake kuwi dilebokne kayak gedang ora, Mak kuwi. Kayak gedang. Gedang apa sawi penake? Apa milet? Bocah lebokne kurungan manuk lek iso tak kei iki we. Oh. Kei manuk kuwi, Mang, manukmu ya. Iki lho, Blok. Wow, wiha ta, wiha. Jeruk. Oh, jeruk ta. Tak kira HP mau lebokne kene kotak mari, Mak. Lho kotak, Mak. Wih, Mak. Kok yang mau. Senenganmu lah kok ngono, Mak. Terus langkah keempat. Langkah keempat biasanya tupakne ondo. Ondone ondo wedok apa lanang, Mak? Ondo lanang. Lah kuwi lak gole nang ndi ondo lanang, Mak? Nang bolo ondo lanang oke. Ora percaya apa nang ujang ondo lanang. Kapan ki aku nang ujang tak golek ondone ra enek, Mak, sing lanang. Enek ondo apa? Wedok. Ya kuwi kakek ngene kuwi. Berarti kakek entul Mang to. Layak mlakumu metu e dagelan wis entul. Lah aku nek kono bolak-balik kok metu mesti ngene. Langkah terakhir, Pak. Terakhir. Wis to. Berarti itu bare omongmu dihubung-hubungne ngene apa jenenge? Oh, ya to, dihubung-hubungne mumet to. Terakhir biasane diarak ngerti. Kuwi ki pomo diganti ciu ngono ndak oleh, Mak kuwi, Mak. Cio apa opong mensen apa opong ngono, Mak? Entek arahe. Arahe entek mau mosok diarak. Anu ya, Mak, ciu, diciu ngene lho. Oh wis diciu wis. Ndak apa-apa ya. Di ya oleh jane. Seneni ya kene. Seneni ya. Wong apik-apik kene lho wong putih-putih. Kepatian wargane warga sae. Ora kaya ade we. Lha ta wonge putih-putih tapi pucet. Ndak dianggap warga ne Made we, ade dibuak pokoke. Pindah rene ya. Dipindah ya. Ade we pindah ben ketok api ning kene ngono. Seneni ya, Pak. Gangsir mau. Pak Gangsar maklum, Gangsar ngerik-ngerik ngawur ya bocah e. Ngene Mak, cita-citaku aku, Mak, kaya Pak E kae lho, sing YouTubers iki, nggawa cita lho, Mak. Saman YouTuber Pak? Lho, aku melek dadi Pak E kae. Lho ya toh, Pak E dilebokne YouTube, sing jelas e, ya toh. Aku melek Mak dadi kae.
aku arep nggih tutorial. Wah, domong yo. Tutorial. Tutorial. Kabeh kecor e nggih tutorial. Tutorial carane adus, Mak, aku, Mak. Carane adus sama. Adus saya bingung kok. Aku lak sing liyane ndak seneng, Mak. Carane adus sama, Mak. Piye carane? Sing pertama, Mak, jeding. Wiro jeding to? Kuwi diseni, Mak. Diseni. Aku sini bae. Bak awe so, oh, bak kuwi diseni, Mak, Mak. Diseni opo? Gragal. Gragal. Heeh. Oh. Gragal kamu kok sekropi. Oh, kuwi cemplungno. Bosok to. Karo didukono kenaan. Ndasmu kene ocak mendo. Yo disi banyu. Bocah goblok kok ngono. Sing keloro. Sing keloro. Bar di sabun, Mak, di sabun. Apa nih sabun? Anune, Mak, anune. Awak-awak iki lho, Mak, legit-legitan iki di sabun. Legitan iki to. Heeh, ya. Sing ketelu. Ketelu apa? Bar sabunan. Anduan, Mak. Anduan aku, Mak. Lah urung dikrujuki banyu kok wis anduan kowe. Goblok ya sabun to lho. Oh, wis dikrujuki banyu, bar no sabunan aku, Mak. Ah, bar sabunan. Sabunan. Anduan aku, Mak, anduan. Anduan. Oh, Mak. Piye? Anduan karo apa? Oh, andukmu. Tak polling, polling. Anduan karo apa? Samalah adus anduke nggih apa? Aku pengen YouTube. Kain. Kaine kain kapan apa kain apa ya? Kapan? Kapan? Oh, kuwi kuwi dikek micine apa ora? Heeh. Titik. Napa? Kakan. Kian yo, engko rasane rasa ndak enak ngono yo. Kecut-kecut piye ngono yo. Kok kelekku ambun. Kayak micin barang karo kok kain om omonge. Sa aku manut adike kaya. Domo generasi saiki ndak omong. Ora lucu pian kuwi. Karo kepapat, kepapat, kepapat. Nggih kelambi, Mak. Kelambine apa? Ste kok eneh. Iki genge nggih topi kok. Biasane apa ratu sih nggih kelambi apa, Mak? Oh, takonono. Biasa. Biasane piye? Lah sing luar biasa iki kelambi piye kuwi? Kok biasa sing piye kelambi luar biasa? Putian. Putian, kain kapan kok kancamu kono? Oh, bar kowe mlakune kuburan, mentul-mentul koyo kancaku mang. Kowe kulino ning dolan ado kowe. Kulino klethek wis nang kuburan iki. Dah, wis cah saiki gaul-gaul demo iki. Ah tapi yo melu genge kae. Sesuk tutorialku yo ngono ning YouTube, ben terkenal. Oh, koyo heeh. Wis melu genge Pak E. Lah dhewe saiki ning kene yo diundang yo joget. Joget-joget apa ngono tok-tok mane. Iso aku yo kae mau tok. Mek mentul-mentul. Yo liyane apa penak ya, Dik? Ganong, ganong aku yo iso. Aku ra iso. Alah, alah gampang kecil. Aku anak buwe Mas Bangun apa sing ra iso. Ajak muka wedar kok. Mek ra iso tenono, kuwi ra iso pecut. Thank you.
Cokro kulun tak ampekane genti kowe. Ayo cindong mundang jogeto. Yo, wes joget apa tak omong ne? Entul-entul, wes. Joget entul-entul. Ya wis ngono kuwi. Gabui. Ayo, gabui. Kejar.